Waduh. Waduh. Oi. As. Wood. As. Wood. Wah, ya, wah. Waduh. Wah. What? Was. Waduh. Mày nhậu balik meneh nyok. Banyak nih. Ngoại nhạc đâu gọi muncul nữa nyanyi. Về kia chứ. Về. Kakak rembumu semakin membuatku tak berdaya.
Aku juga. Kaki musik. Paman apa watane tetelan kalan akeh mati mati keneng apa mati kinani ngoyo soto coco prapteng kikir sukmanyo ilang rakanyo terus Ladalah lagi wae. Mlebone negara Ngamarta teka iki ana ingkang methuke aku. Apa kowe weruh karo aku? Nek ora weruh dudu Antasena Sedhu. Arep kowe iki katon cat ilang merga kowe prajurit ning bangsane lembut. Ning aku iso weruh. Kowe iki wadyabala dandang mangure ya ora? Wedian wis ngerti marang aku ya. Jenengku tumenggung pecat nyawa wis apa? Aku Antasena. Ayo kowe gelem sumingkir apa ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon Betari Durga, kon Giri Goda putra Pandhawa ya ora? Edian iki wis ngerti ampuh tenan cah. Ngerti wae aku kok. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali aja takon dosa. Bali piye? Bali nek kelakon kokop gedhe turasing para Pandhawa. Mula manut tak tugal gurumu tak kokop getemu kowe. Kok le gampang. Malah kowe sing tangguh gatheng siramu maju tak pecah siramu lah mbok iya ayo kene tak ladeni.
Sambatoy. What? Ujian peneh. Ayo, lajuane. Mati. No. Ayo meneh. Oh ya ejekan. Bola. Foto pecah sirahmu. Sangu goto. Join Roy. Wah, ijian. Nyaut gotone. Ayo.
Sawa Gatut Kaca yo medhun megah widya endi mo loh Median. Pripun, Mbah? Musuhe sapa kok ketoke? Lek kontal kok adoh banget. Nggih. Antasena. Wis kena mundur wae kena. Ora ana gunane musuh Antasena kowe. Njenengan niku sinten? Bu aku ya demit kok ning kene iki kok. Piye? Nggih, pangestune Mbah Janu. Pangestune Mbah Janu klawon. Kalah kok njaluk pengestu iki wo. Kana mundur wae kana musuh sapa? Gatut Kaca. Wis ngono. Enten ingkang ajeng-majeng mlema mboten Mbah Janu. Ya ampun iki kok. Sapa? Oh, wah. Kaget nak ya, kena maju kenapa nih? Musuhe sapa? Ya anak-anak Pendawa. Antarja, Antasena karo Gatut Kaca. Lanang. Lanang. Wah. Nek bancine wis mulih. Ora nang kene. Ora apa-apa sahanane. Soy Antarja. Antarja. Dasar para nyata sapa? Sapa ya aku ya? Tumanggung. Tumanggung Bagio Baron. Mikir. Apakah ayo musuhmu aku? Ngediat. Reneo. Wah, mati. Wah, plus bumi tak saut. Lu wis ganti wong Antasena. Bagio Baron. Ayo ngantemo. Mutiar. Wah. Waduh. Sik, Pak, sik. Wis. Wah, lho. Kok do apa-apa nganggo apa? Wah, jan wis.
Ayo sapa meneh wani musuh Bagya Baron. Sowa. Helikopter. Mudhun Mas. Wedian. Mudhun wiro. Mengarep mudhun. Apa? Waduh, mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilang-ilangan siji ra apa-apa, ngelong-ngelongi bayaran. Lumayan. Piye Kang? Iso ndutut aku Dimas. Medeni. Urung rampung wis ditutut Dimas. Ora wae nyepoke semua. Gau Kang. Sorry Dimas keterucut e. Gau ora Kang Torjo Saru. Lho. Piye Kang Gatot? Muter. Wah, ampuh tenan kowe. Syukur lah gleleng jegal sisan. Gleleng jegal ora. Ayo. Endi wadya bola dandang maure maju rene kabeh.
Andra ingkang puspitorum kasiring samira nomre sekar kadung ngas kandanyo mawe raras ratnaning liya Wong aju-aju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok mboten nderek sowan Ora kecong Marudaya Pak Pong Bu Bala kali cudhe sapa sing gawe. Nuwun sewu Adi Guru. Mugi tak tasa kawuning Adi Guru nalika semanten kula wonten sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Pancen pinangke Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Pusana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti menika Werkudara tumuli matur yen to sawanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan. Inggih menika pun Werkudara Janaka lan kembar pramila. Ingkang raka nyuwun pangapunten dene mbok kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados boten marakipun Puntadewa menika sebab minambengan Bratasena. Inggih. Lakar mekaten Adi Guru. Praegitipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadah wangsul ingkang awrat lan Werkudara mboten saged dipun inggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Nggih, nggih. Kula namung ngewataken krana kula nyipati piyambak. Bilih Werkudara menika pancen titih saestu. Wong ilahing astu nama sidam wayah ulun Werkudara. Wah, guru awekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antarane wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku sing dadi juru wicara. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggap bener, kita wong papat bakal luwar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Ngamarta nanging kosok baline. Yen wangsulanmu mengko ulun anggap luput prap kaki guru. Semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babakan bener lan luput iki mengko kudu tak genake dhisik wates-watese. Sebab apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa maneh yen isi atimu mung lambaran gething keburu sengit. Kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Werkudara, bener iku ana telung perangan, benere dewi, benere wong akeh lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Yo, nek pancen kandhamu ki pancen lahir batin
Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsul ana pandangan ulun, Werkudara. Kakangmu Punta kae kaluputane jalaran, kumawani nganggo jeneng Puntadewa, saiki gage jarwakna. Apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah. Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dene dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih, ratu ingkang luhur bebudene. Merga buktine ya wis ana. Buktine apa? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing bondo lega ing pati. Wah, ngendi ana ratu sing kesabarane ngungkuli kaya mbarep kakangku. Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk diulungke ya mung Punta kakangku. Mula ora mokal yen panjenengan jejuluk Prabu Puntadewa nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kowe iki tok anggep bener apa luput? Monggo. Wah, iki edan Werkudara, edan tenan. Wangsulane teledak-teledak ning kok sarwa mentes lan bener. Atos-atos lho Adi Guru. Inggih Kakang, nanging wangsulane Werkudara menika lepat. Werkudara, Piye? wangsulanmu luput. Wangsulanmu iku luput Dasare apa? Wah, dasare apa kok kaki guru ngluputke wangsulanku? Ya, luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa, kuwi ulun anggep wani nyahak, wani nglangkahi panguasane Jawata. Bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning para dewa. Yo, sakarepmu. Sakarepmu nggonmu merdekke. Nanging saka pangrasaku, saka kapitayanku, Punta kakang ora duwe niat nyahak marang panguasamu. Wah. Malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono mau mung budal saka ati meri serik lan gething. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara. Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Monggo ingkang menang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput Werkudara. Gusti aku tak takon. Dedeane brahmana kuwi apa? Apa jubah, apa surban, apa udenge, apa tasbih? Titikane kabrahmananmu dudu jubah lan udeng nanging pambegane lan wewatekane. Pambegane sing kepiye? Wewatekan sing kepiye sing kanggo nitik kabrahmanan? Janji ana wong pinter mangreh marang klodaning hawa nepsune ya menungso mau wenang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe wujude apa? Wujud hambek suci sartane sabar lila legawa turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep Punta kakangku, apa ya isih kurang? Wah, tur meneh Punta kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging sing menehi ya Pandu bapakku. Sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa, ya kuwi Bathara Darma. Wah, nanging kena ngapa mbarep kakangku isih mbok luputke? Kena ngapa dudu Bathara Darma sing mbok luputke? Bathara Darma itu rombongan sendiri. Ora mungkin luput nek karo rombongane dhewe. Wah, kejaba saka kuwi. Mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging ngopo nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Wah, yen ngono iki mung tak anggep dadak nglayani jujul lan usuli. Genah ana wong jahil karo Pandhawa. Ora trima perkara jeneng lan gelung banjur gugat. Wong jahil mau tok turuti banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya apa ora? Pun ngaku mawon Adi Guru. Pun ngaku mawon sapa sing usul kaya ngene iki mau sapa? Wah, kaki ngaku. Sapa sing jahili aku sekadang? Wah, nek kaki guru gelem ngaku.
aku malah ora popo. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh apa kang bakal dadi penjangkane Werkudara sekadang. Kita derbi panjangka apa Werkudara kuwi dudu perkaramu. Aku duwe penjangka apa kuwi perkaraku. Wah, kage. Bloko wae sapa sing jaile para pendho. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jaile aku. Jalaran yen aku wis ngerti sing jaile aku sekadang, kuwi malah bakal cerak katekan sing dadi sediane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Pun diblakake mawon, blakake mawon. Adi guru leng ngumputke Puntadewa niku merga kena pengaruh si wanita penggoda. Pun ngaten mawon, blakku tang terus terang. Werkudara persajan wae. Sejatine pancen ana kang boya sarujuk, lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur mau ya kuwi Betari Durga Werkudara. Kagyat yang Girinata Sru kasaryan marang aturira Sang Resi Kaneka putra. Saksana Gya Nyidikara meleng cipta. Wah, ora ledok ujare wong adaplok. Aku wis bedhek kawit mau. Iya. Andhane adik guru ki mbuh. Nek wis muni ketekan Durga iki jian. Apa-apa mesti digugu luwe-luwe nek muni Durga sowan. Janji wis nganggo baju ketat. Wah, baju ketat terus jaring-jaring kae. Ora ketang yo slewah rodoan ning ora. Katoke terus sak mene iki. Wah. Kakang Narada pun mboten apa-apa Adi Guru, mboten apa-apa. Jane iki wis pegat. Wah iki Adi Guru kok iso iki wah. Wah. Gandeng wis cetha perkarane. Kanggo jaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga kage. Wah, ora sah sesuk-sesuk aku sasedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Mara kage saiki hukuman wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki. Kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan. Dene kuwi wani nglangkahi wewenang ulun. Mula banjur ulun patrapi pidana sing abot mung wae sena. Tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita, ulun paringi kamardikan. Milya kita bocah papat njaluk dihukum nganggo cara sing kepiye? Gage milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungake ana ing kawah Candra Timuka. Walah caedan. Wah, caedan tenan Werkudara iki. Anggapmu apa kawah Candra Timuka iki nggon apa? Kuwi nggon panas, nggon panggodhongane. Ngono angel banget. Ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundha waing pangarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madya padha. Lah kok kowe njaluk dicemplungke iki, Pak? Edan wae dadi londot siblek ketopo kowe mengko. Wis ben mati yo urusanku. Watos e. Kobong yo borok urusanku. Wah, seno enten atos kok. Ben. Atos ngeyel angel. Ben. Wah, tak lakonane. Werkudara. Yen ngono gagi kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candra Timuka tumuli nyemplung dhewe. Wah ya jlamprong kembar aja dile, ayo tak gendong nyemplung kawah Candra Timuka.
Pripun Adi Guru? Kok Adi Guru malah namung nggugu kersane priyangga? Wah, wis jan. Sampun Kakang. Niku pancen penjaluke Werkudara nggih. Nanging Werkudara sekadang boten lepat malah Adi Guru menika ingkang kula anggep boten adil. Adi Guru ingkang nggugu kersane priyangga namung mujardaning kanepson. Nanging eling lho Di, Allah mboten badhe tumama ing becik. Lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan ana wigati apa Indra. Inggih Rama Pukulun ngaturi uninga bilih kayangan geger para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuking buta ingkang ageng selawan-lawan. Sedaya wewangunan dipun risak temah bibras langrak lara tenan to. Nambe kemawon kula rasan nek sakabehing tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuhara ta ya. Pripun Adi Guru? Sampun Kakang Narada Suropati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekke lan ngundurke buta iku. Nggih ngestoaken dawuhipun pamit pukulun. Ayo ora bisa. Ayo. Waduh. Buta putih munggah kayangan wani ngrusak wewangunan. Kita sapa? Wah, dewa kok ora waskita iki piye? Gendhaku ki Dewa Amral. Nganti gawe Horekori sila matangkep kowe arep apa? Wah, aku goleki Pandhawa papat. Ayo, ndi Werkudara Janaka kembar. Tok delikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kegulung rimah-rimah kowe. Dan ampuh tenan iki. Waduh. Ayo amuk.
para dewa. Wah, iki Ndara Guru. Ana buta gedene ora duwe tata krama buta kok ndataku tata krama ya. Kowe Bathara Guru ya. Pancen ulun Bathara Guru, kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung ayo. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Krana apa kita iku titah wantah lan badan wadak. Mongko apa wis diyu kok nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral ben. Ora idep aku ayo Di Werkudara Janaka kembar. Werkudara sak sedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumentahe kekulunge. Ayo tono kadekdanmu. Apa ning kayangan ana bakul kembang api? Ana dewa kok dolanan kembang api. Ayo tak gulung kayanganmu. Aja ayo. Kakang Narada. Pripun Kakang Narada jebul buta menika digdaya sanget. Lah kandhani kok. Ah ngwirahi ngantos Adi Guru. Aduh, lajeng prayoginipun pripun Kakang? Pun, saniki Adi Guru mandhaping marca padha pados pintos rakyat. Ya Kakang Narada.
saya dalu ras apyara sorot lintang kangku medhap titi sonya matya ratri raras kandaning puspita Om Karangyan Putyandiro Sang Twijawa rombrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang bocah pacang sireping swangaraka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sangkang Pertanggapati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelangan mega arsa gunung-gunung parandini bisa merbawani jagat raya duwe tatas ing kamantian dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rakata Buddha Maeswara Patimintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sacapta Astanata saung Goro-goro apa to pertandane goro-goro goro-goro ing jagating pakliran yaiku kang sejati mung ngurmati pijilira parapat punakawan Kilurah Sumargareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojekan wadyaning ora rombo alon harire Om
Kang. Oke. Gara-gara. Apa to pertanane gara-gara? Kebaya. Gara-gara Kang Gareng. Gara-gara. Gara-gara Kang. Heeh, gara-gara. Gara-gara terus. Heeh, gara-gara. Wis, wis. Iki acara apa jenenge? Kitanan. Supit. Soaning daleme Mbah Mul. Mbah Mul. Sik ngomong sapa? Orangnya soaning daleme Mbah Mul. Heeh, iki wah jan. Gayeng tenan ket mau sore gayeng banget ya. Ya nek lek kumayang ora gayeng jane iki. Ya buri iki gayeng banget jane. Oh, kae to. Oh, aku semangat aku nek anggere mburi gayeng kok mbuyi gareng ki pito. Ketularan sing rebab aku jangan. Mburi gayeng ki aku lek kumayang ora gayeng ora masalah kok. Yang penting mburi gayeng. Ora guyu siji guyu kabeh. Ngono seneng banget aku. Wis anggere njaluk udut aku. Wah, engko tekan bubar tancep kaon gayenge ra jamak-jamak, Truk. Apa? Tenan wayah-wayah. Ayah. Saya meneh ana Mbak Agnes. Wah. Tenan. Sing rebab ki nek anggere wis ana Mbak Agnes ki wah, semangate ora jamak-jamak. Sanggane wah, aku ngomong apa to iki mak? Ya iki dalam rangka tasyakuran Walimatul Khitan Zulfian Emas Zulfian Eka Saputra lho. Wis supit urung Kang. Wis suwe lek suwe. Gagahan kelas 5 lek supit biyen. Gagahan kelas 5 dijak. Lek ku jaluke wis suwe banget lho. Kelas 4 kelas 3 wis tak kirim surat bapakku biyen ki padake. Bapakku nang ngarep omah ning teras ki aku ning kamar nulis surat. Pak aku pengen supit tak naike ngarepan. Nembung ki rawani nganggo surat aku. Terus aku, Pak iki mengko dibuka ya Pak ngono. Ya. Oh, urut ralet mang menit ki mlebu kamar. Main supit boleh ngono. Heeh, aku ya. Sesuk ya, belum gangguan kelas 5 terus disupitke. Ben bareng karo sapa jenenge? Ben bareng karo Mbah Wondo. Ora. Heeh, ben bareng karo Mas Anggit. Anggit sapa? Mas Anggit. Putrane Mas Mantri to Pak Mantri. Oh, ngono bareng. Bareng ben aku nang nggon ruangan supit ke. Anu wae. Ditawani aku. Tawani piye? Ngagem silet. Napa ngagem gunting ngono. Aku yang mune ngagem petel ngono ya. Aku apa jenenge terus di bius kae wis sentuk ngono. Ngono wah. Karo dolanan HP-ne bapak aku mbiyen. Dolanan game. Aku metu chat WA kluthing ngono. Waduh aku ya. Terusno tak wampleng cototmu iku. Ora ngono. Senengane kok mirang-mirangke wong tuwa. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.